banyu putih didol piye? Sing adol sapa? Sing adol ya pabrike to iso. Lah pabrik iki ngendi? Cokro. Duh. Lah ngendi? Ya sing duwe kono pabrike kok. Wis wong angel. Nek ketemu wong angel wis ngene iki lho. Aku nek kene bahagia kok, Nduk. Bahagia lah napa? Aku bisa ketemu pujaan hatiku. Siapa? Iki I love you. Angger nek ira wong wedok moning sitok terus kabeh di I love you. Loh. Hati-hati ya, Mbak. Ini iki garangan nih. Wong jenenge wong tresno kuwi ora kudu tenanan. Wong sayang kuwi ya ora kudu tenanan. Iya. Cukup satu hati di dalam hatiku. I love you. Ya Allah. Pingo lah gila tekan ngomalak langsung. Ngono lah. Iki live streaming kok ya. Heeh. Wah, kamu bojoku kok. Apa kowe? Tekan marah bukake lawang kowe. Botrek sakit kepala. Obat sakit kepala. Lah iya. Lah kok sakit kepala? Lah aku iki jenenge opo ngerti jenenge botrek iki kan wis obat kok dadak mbok cedhake sing pekok ya aku apa kowe? Ya si omong. Botrek sakit kepala. Lah nek botrek iki wis obat ya wo koplong. Ya Allah Gusti, petok pisan nek jawel-jawel. Petok pisan nek jawel-jawel. Iki kita taman market nanti bae tanganku ya iso gaduk. Aku dhewe kaget tok. Wadene pengen jawel kok. Ya. Alah aku kacek sithik. Piye? Tetep pilih dirimu sayang. Ya. Iso karepmu tekan omah ra ketok lawang kowe. Soale apa wong penyanyi kakek raga tok sliramu cukup masker ya ora santai ae. Masker amplek kok. Hai, I love you. Ya, Dek, masuk. Tekan mau gila. Tekan ngendi iki? Jembatan Semanduun Jajang